Aku banget nih. Aku tak tenang dulu dikit kok. Kan rene ae lho, satu jam. Orang lagi ya sampai sini sore. Ah, pokoknya sarnane suket ae, Meng. Enggak ning. Tanggal adoh ndak kau Pak. Kok ndi ngomong? Pasar kono ndak pakai bos ini. Lek kok pakir kok blengel munggah ning. Aku tamane. Lah ngomong kaya ora krasa to ning anu. Lah mosok munggah ning Iya. kerabatan ki kok ngatek lah coba iki. Pas melampus. Iki lah dit 150 jo ya. Tapi iki engko tak aku kuwi tak imbu Pak Sitok. Rojo ijone ra tak dol kabeh. Iki. Ah, ora tak. Kambil ki es apa ora? Kuwi. Kuwi es kambil. Halo sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah sedulur masih dapat bertatap muka konten kembali bersama Bang Wiryo Deso dulu ya, bergunung itu berkampung dari pelosok selatan Jawa Timur. Nah, seperti biasa sedulur dalam video YouTube kali ini di sini Pak D mengajak panjenengan untuk menikmati suasana kampung pelosok ya yang berada di Trenggalek. Nah, ini ceritane sekitar jam jam setengah 10 lur, jam 10 kurang sedikit ya. Alhamdulillah suasana cerah banget. Iki bisa nek rong minggu kepungkur kuwi udane deres ya. Nah, kebetulan di sini di pertengahan lebih ya, hampir 20 hari puasa Ramadan itu. Yes, muga-muga sedulur iki sing khusus umat muslim ya wis padha poso kabeh. Semoga amal ibadah Anda diterima oleh Allah Subhanahu wa taala bagi yang berpuasa, tapi bagi yang tidak berpuasa ya saya doakan semoga tetap sehat selalu, banyak rezeki, dimudahkan segala urusannya ya. Nah, seperti biasa iki ceritane iki apa lur gedang ya ning kampung menjelang hari raya. Iki kemungkinan setelah udan, sabare udan niku akeh wong desa-desa iki sing butuh panen ya panen klopo, panen gedang, panen bote, panen uwi, panen gembili, panen sembarang barang ya. Rajakaya, tapi rajakayane ki regane Suloyo ya. Rajakaya Kebu sapi iki apik lho. Regane sapi itu dibuat acuan adalah harga daging. Tapi lek wedhus pitik, trowelu lan liya-liyane kuwi rada murah didik. Tapi lek pitik sayur ya panggah larang lur ya, mergane akeh. Kebutuhan seperti MBG iki mbutuhne daging ayam, jadi panggah payu. Nah, bejane wong peternak ayam ya, ngono lur ya. Nah, menikmati suasana kampung lur, iki ceritane iki gedang. Gedang iki lek ning kampung ya wis ana Ambon, ana Raja Ijo, ana Kawak, payu nggih persiapan jajan bodo ya. Pokoknya ikuti terus lur konten ini sampai selesai dalam video sederhana menikmati suasana kampung pelosok Trenggalek, Jawa Timur. Nah, suasana pagi setengah siang sekitar jam 10 ya. Tadi di depan Pak D sempat berbicara banyak banget. Nah, sabare udan deres iki bodo panen gedang. Panen rojo koyo. Rojo koyo bangga panen lur ya, anek sing panen gedang koyo ngene iki. Enek sing golek rambanan, enek ya iki neng bote. Lek bote iki sekilo murah lur iki. Iki bote iki tuh sekitar 3.000 ya. Sekitar 3.000 per kilo. Nah, sekitar 3.000 per kilo. Jadi kalau pisang itu harganya rada ngelonjak, tapi lek
Bude kuwi stabil 3.000. Nah, seperti ini. Nah, rego gedang. Nah, ikuti terus lur ya, konten ini sampai selesai menikmati suasana di kampung pelosok ya, ketika habis hujan terus-terusan di bulan suci Ramadan ya. Jalan, lo nggih, saya kurang bolok iki tau ngalam. Iya. Iki makin njulukin anu lah sak ngene, nek wis tak golek lah. Napa? Polo. Polo. Tapi wayah nguro nih Pak nih, gadan kula. Kalau anu aku enggak itu. Nah, semua Wah, orang enggak deh. Setengah kilo Pak, tak tuku ya di getong mriki. Nah, ini lek garingan tegane nggih pisan nek selesai. Iya. Terus kembali sing abang-abang kae lek mbiyen tak oleh 100. Bisa enggak? Alah, pisaki ya teko manuk pisar iki. Resik babane iki. Wong gak usah sih. Lah lho nek nimbang tuku sih. Iya, tak bungkus 10.000 kok latah iki gedak iki lho. Tenan lek. Nek babane iki ina lek cek iki kaya nggih ora iso. Ayo santai Pak. Yang dia. Nek anu Pak, nek polo niku lek kabeh ora akeh. Tapi yo tenan lho. Aku duwe 10. Iya kan bapak sedikit kan. Ning galukan yang lumpuk. Iya, lumpuk. Makane ngadapi iki aduk total. Menyatu kajon kita. Tapi yo ben untung. Ini ora oke kader. Iki apa mesti ketentangan seperti ini. Apa banget ini. Ah, iya. Kok tak tenang gede-gede kok, Pak. Kan rene ae lho nek satu kayak gedang seperti tok tak tuku. Ya corona ati ya lah sono iki iki sak oleh. Kira-kira kok kasih tuh sekali iki sekali iki. Rumah lho sing ngene Pak. Ora. Ya aku ngomong kasih pulang tani sawar banget. Ngarit iku kok langsung kan. Iki begitu yo. Oke. Pokoknya aku dari tak laku iki aku kasih tuku. Aku ki kan kita bayi 100 kira-kira Wadi ngono kuwi nek sore. Berarti iso nyubil. Iya, motornya tanah agar sore. Ya ini sih ini dari tapi itu. Masa tinggal ora metu gedange. Malian. Iya. Ah, pokoknya sarnane suket eneng. Iya. Enggak ning Nama saya suket kentang ala adoh ndak kon kok. kok ndi ngomong? Ya sik kok ngono. Oke. Wong kasar kono ndak kok kene. Gua semen iki Mas. Lek eko pakir kok mblenger munggah ning. Ora kok kene. Ndak. Aku tamane. Lah ngomong kaya ora krasa to ning anu. Lah mosok munggah ning Iya. kerabatan ki kok ngatek lah jebul baik. Pas melampus. Kok jelane adoh diangkat benteng. Heeh. Ngono sedengan. Yo enteng ujine kemringet ngono. Iya ngerti nyicik. Iya, ambekan urung nemen-nemen ale mengge-mengge. Abot halah itu ketungguan porang ngono. Atine. Aku wis kaya rene separo perasaan atiku. Halah padha.
Pokoknya kalau salah iki wis separuh. Lah iya. Yo ya tuh bocah sing Karek setel. bocah sing keri-keri jenenge bodho ngeses. Yo. Lah ra iya to. Lah iya. Iki kaya mehan. Kaya imbang to. Iya. Tapi yo kacau kowe ora oleh. Lah iya. Yo wong saben aku teko kene bocah-bocah iki sing bodho udo. Lah saiki wis bodho pepeke dirane. Gara-gara ibu bangsa awake dhewe. Iya sik an. Gerak lawas. Iya, jarta elek-elek. Iya. Katangan lek mandan. Iya. Biyen nang aku ki lek tak anu lagi ngerkoso. Saya lah. Gelem ngomong kok duwe pikiran ki mikir awet sini anu ya pokoke sak kelingane ngono. Brebes dhewe. Ramai. Perjuangan urip ki. Iya. Yo ki perjuangan. ngono kan lek kowe biyen ora ngenger kaya aku. Ini dhisik sampean murah ta pirang tahun ini. Sopo? Yo anu kakangane Pak Juari. Aku ngenger ki eneng 12 tahun. Lumpuh-lumpuh aku ngenger. Aku ngenger eneng 12 tahun. Ya piro? Eneng 12 tahun. Ya mesti kowe. Lah iya. Aku yo pasukan iki batas kelingan iki lek kaya tau mani jane tak iki poli. Ide aku poli ning mai. Tapi saya kon. Anakku kuwi ning poli ning mai dikadel kae mek kamis ya. Tapi saku iki juran Pak Tarong kok ngono kuwi lah. Sampeyan terus lumayan beli sifat terus masih Tanjung. Aku keling aku ning ngono. Ya sampean nek Mbak Suharni kuwi. Sendar kelas yen tekto medin kaya niku ya. Nah bener kae. Yen nek dhuwur terus tak juruk tak dok enggak dulu tak omah. Pirang tahun to ning ndane lamu omah e? Pirang tahun ning ndane iki? Ngantek rapatekan anu sampean kuwi kelingan pokoke 8 piro ngono. Nek monotor ramen iki kurang iki, Pak. Iya, kurang idul titik. Yo ngene Pak. Engko korek kabutan lor. Kan sampean nek kadang kok kaya arep ayu rono. Iya, ketepe kok jejeg iki abot ngene tak sawah iki. Aku tahun kurang lebih duwe anak siji. Barang aku setahun anakku kesundulan, duwe anak siji. Pas ngono kuwi Aja kesundulan ngono. nah, beres aku tenang. Sik. Kuwi MI sing bareng kelas lara salah kelas 1, nek salah kelas 2. Iki anu, kita kelas 1, kita kelas 2. Tapi lho, bolehku anu mulon. Apa? Aku kira aku yo dalane cilik ora ambane anu aku sidane mantep nabine madiruk nyang Trabak tahun 92 lara salah. Tahun 92 kelas 5. Ya kaya rebahan piro wene lho ya. Ya rapine madiruk kelas boyong mulon. Ora maksude ki lho umure saiki kaya ngono. Ya iya. Ngono kae. Malah saiki kaya rada piye? Usane kaya rada wong. Ya aku rabi mrene iki cek buru bocah to kene. Reso mlaku terus malah iso isane. Si sapa anu ra iso mlaku? Sapa? Yo iso mlaku saiki ngene bisa detek reso mlaku. Si sapa? Hadir Imam sono. Iya. Ngono saiki idulane ya kaya sretur nah ya. Iya, tekan-tekanan ayo nah. Nah, semua anak yang makhluk ini ki kalem bini aja tekanan ini. Lunga apa? Ini jam mulai sing lanang, tak kelas 5. Ndak anak e? Wis. Rata gede. Wis. Ya anak. Carane jagungan wong tuwek lho, wong tuane akhlak lanang. Jadi kalau melu anak lanang kita sisa
Rasane jan nyang lek cocok atine ya